Allahi wa barakatuh. Hamdan wa syukronillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'da. Dumateng sedaya ingkang anggadhahi majelis zikir lan sholawat wonten pundi kemawon. Dumateng sedaya ingkang anggadhahi komunitas wonten pundi kemawon. Dumateng sedaya pecinta ziarah kubur wonten pundi kemawon. Dumateng sedaya sedulur Turki sedulur sakup wonten pundi kemawon. Linangkung dumateng sepuh bini sepuh aj sepuh kasepuhan samudayanipun ingkang tansah dalem cadhong-cadhong kaberkahanipun. Salam takzim lan ugi salam pitepangan saking majelis zikir lan sholawat Miftahul Qulub Padepokan Giri Nawanuswantara lan ugi salam pitepangan saking komunitas santri Beling 09 Desa Gumulong Wetan, Kecamatan Susukan, Kabupaten Banjarnegara. Alhamdulillah ing injang menika Mbah Nur sampun dumugi wonten makamipun Mbah Suro Menggolo utawa Syekh Husain Pulosari Pemalang. Satermo nggih menika gegandulan barokah ali beliau lan bapa guru nipun beliau. Sinten menika Mbah Suro Menggolo utawa Syekh Husain Pulosari, pangapunten dalem ugi mboten mangertos dalem saderma remen ziarah kubur kemawon kanthi rojak barokah. Monggo latihan seneng ana ziarah seneng ana nggih. Latihan hub kalih ziarah kubur. Sebab luar biasa barokahipun. Lan ugi sinten ingkang niti motor niti mobil kalau dangaken wekdal ziarah kubur wonten Mbah Suro Menggolo utawa Syekh Husain Pulosari. Ingkang wagen nerangaken sinten beliau nggih juru kunci utawi kasepuhan ingkang tasih sugeng wonten dusun, kampung, desa, kecamatan setempat. Meketan kemawon anggenipun dalem matur wonten salah lepat lan sak pituripun nyuwun gungging pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Sepi ing pamrih, rame ing gawe. Wonten kelepatan saking dalam ugi sedaya para kadang sedulur. Mugi-mugi saged menjadikan pemicu buat diri kita bergerak ke depannya lebih hati-hati. Kridaning hati ora bisa bedah ingku taning pesti. Afwan jidan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arah naik makam. Oh, arah naik ke makam. Oh. Karena banyak makam. Gua akan ambil makam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain.
amma ba'd. Wonten ngarsosipun sepuh pinisepuh sepuh kasepuhan samudyanipun ingkang tansah dalem cadhong-cadhong kaberkahanipun ilmu. Sedaya para pinisepuh ugi ingkang tansah dalem tresnani. Dumateng sedaya ingkang anggadi majelis zikir lan salat wonten pundi kemawon. Dumateng sedaya komunitas wonten pundi kemawon. Dumateng sedaya sargub wonten pundi kemawon, salam takzim saking majelis zikir lan sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawan Nuswantara utawi lan salam pitepangan saking komunitas santri Bling 09. Jadilah solusi, jangan menjadi polusi. Alhamdulillahirabbil alamin. Perjalanan Mbah Nur biasanya Mbah Blangkon nggih, Mbah Nur Blangkon nggih saged. Kala wingi silaturahmi wonten Pecalungan Batang nggih. Sabatinipun Pecalungan Batang silaturahmi wonten Pekalongan. Sabatinipun Pekalongan silaturahmi wonten Pemalang Pendawa. Sabatinipun Pendawa silaturahmi wonten Pras Mopokarseh Muncang Larang Bumi Jawa Tegal. Alhamdulillah niki kaleresan badhe wonten Desa Gumulong Wetan Kecamatan Sukan Kabupaten Banjarnegara. Alhamdulillah waget ziarah kubur wonten makamipun Mbah Suro Menggala utawa Syekh Husein wonten Pulosari. Sinten beliau? Mbah Suro Menggala. Pangapunten Mbah Blangkon boten waget matur lan boten mangertos sinten beliau Mbah Suro Menggala Syekh Husein Pulosari. Anamung Mbah Blangkon gegandulan barokah kemawon dumateng beliau. Mugi-mugi barokahipun Mbah Nur Blangkon waget lumeber dumateng garwa putra wayah sedaya jamaah sedaya sedulur sedunia Nuswantara. Manzaro aliman fakot zaroni paman zaroni wajabat lahu syafaati. Sinten ingkang khub utawa demen ziarah wonten tiyang ingkang alim alamah ateges tiyang ingkang dipun sepuhaken, tiyang ingkang winasis, para ingkang mambana wa fataha hadzal qaryah, ingkang bubak lan baureksa dusun, kampung, desa, kecamatan, kabupaten, wilayah pusat. Nggih. Ateges niku sami kalian ziarah wonten makamipun Kanjeng Nabi. Paman zaroni wajabat lahu syafaati. Sinten ingkang dipun reken ziarah wonten makamipun Kanjeng Nabi, fadilahipun niki Kanjeng Nabi badhe paring syafaat dengan syafaat yang terprioritaskan buat beliau-beliau saya hub atau remen kali ziarah. Bagaimana dengan Mbah Nur ini kok senang ziarah? Satu, mengingatkan akan adanya kematian. Likulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wala yastaqdimun. Inilah kullu nafsin za'iqatul maut. Sejenenge mati niku kabeh manungsa badhe ngicipi. Likulli ummatin ajal, saben umat niku ajeng ngalami jeneng kematian. Ora iso dijaluk dhisik lan ora iso dijaluk keri. Pokoke mati niku nyata-nyata rahasiane Gusti Allah. Maka Mbah Nur suwun kepada beliau hanya nyadong kaberkahan. Muga-muga kok wonten titipan ilmu saking beliau nggih ilmu saking Bapak Guru waget bermanfaat dumateng samudayanipun ingkang betahaken. Nggih. Makaten kemawon niki pikantuk pusaka nggih. Matur nuwun. Ngeten mawon mbok bilih wonten matur ingkang kirang pas, kirang sik, kirang trapsila, kirang angga-ungguh, geduga, kirang tata, basa kirang krama. Mbah Nur Blangkon nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Kupat lepet taline janur menawa Mbah Nur Blangkon wonten salubut mugi-mugi
dados sedulur. Pasang pulut nang dhuwur wit cemara menawa Mbah Blangkon anggenipun matur wonten salah lan luput, mugi-mugi jenengan paring pailah ridho dumateng diri kawula. Nggih. Kula titip sinten kemawon ingkang niti motor niti mobil liwat wong Pulosari monggo kasempataken ziarah wonten makamipun Mbah Suramenggala Syekh Husein Pulosari. Nggih, ngeten mawon. Salam buat sedulur sedunia Nuswantara, salam buat Masjid Zikir dan Selawat wonten pundi kemawon. Salam ugi dumateng padepokan wonten pundi kemawon. Salam ugi dumateng komunitas wonten pundi kemawon. Masjid Zikir dan Selawat Miftahul Qulub Padepokan Ginawa ugi santri Beling 09 jadilah solusi dan jangan menjadi polusi. Afwan jidan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.